Kamu saja bakal gua nih. Sing gua ya sapa? Kue kabeh. Tak kelehane kebanteran goblok. Ayo nek sini goblok. Ya. Kene lah. Kene. Alah, lah.
licik. Maling. Kayu licik. Apa? Kita bayi kurang aja. Ayo Ju. Iya karo kacang su. Rajar kowe. Kene. Kasewa kamu keplai. Ora apa-apa musuh. Gone kono lho, Nyuk. Gone kono. Lah aku apa? Kowe astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahumma dibidani. Perdine apa? Aku yang muncul. Ngomong. Sikat dia. Plai dia. Indo. Mati dia. Es teh piro le? Bener aku tadianan kowe. Lare aku le. Kene iki jadi pasar tok dalan. Pasar di. Pasar tok dalan. Kowe pasar ngono iki. Cekel pasar Medang. Wani kowe. Apa wani kowe karo bolaku? Paneni. Wong paling dhewe bagian parkir kok. Ayo. Ayo. Kowe itu dan bagian apa? Lagian tunggu diesel. Dagang kamu. Dari mati lampu rek, mati lampu. Kene butuh bantuan iki. Ya segel, segel. Kene wani kowe. Mana wani-wani. Mana ini? Kok iso? Lah aku dinyare. Pinjam iku bae. Keliru. Ku pengen lek no ora? Aku wis tak lek. Kita garis indah-indah. Yo. Dua biji dah. Apa? Dua. Duitku. Ora duwe duit. Yo, nek menawa entuk duit ngono, nek ning isor ora entuk duit, ning dhuwur entuk duit apa-apa. Paten pisan. Iki wasne musa. Lah ora duit, ora apa-apa. Mati lah nek ana duit. Ora. Sini kancan kowe nangis kowe wedi kowe wedi. Ora wedi. Ora itu. Mesti elek ngaji mau nangis. Ora. Lah kok nangis? Lah sikile tak iki ya, Cok. Lah kok nangis? Kok nangis? Lah kudune sapa nangis? Kobong ah. Kobong ah. Ya, nangis kok kowe nangis. Bocah kok goblok, keplok yang nangis kok. Udah. Gak buka.
ae pasar. Manuke dicaruk. Balane kene ya. Balane kene. Oke. Lah balam di Mas Sito. Wes ah, coba. Wes Kita nih kowe nek sesuk gonjek aku kowe. ora. Nyolong kate balam. Lho kok bisa iku kacau pirang-pirang digowo. Aduh, begitu ada ulo. Sing ulo kado macan. Kowe tunggale jebrik. Apa? Tunggale jebrik. Bosen. Iki laporan. Lho prajurit balane. Balane iki. Balane. Ojo balane. Kowe dami apik. Rupa gari-gari. Didelok anak partai sing bebas. Ya salam sapa dodone lek. Lah sini yo. Ayo, iki kan aku ngono. Sini ayo. Yo, gak lah. Jolone kantorku. Yo. Caca Bayudi. Jadi go. Yo. Suwene lho. Namane ndi Mas? Iki lho iki. Namane ora. Sing genah, aku sing genah. Namane ora. Caca Bayudi. Caca Bayudi. Singkat.
Jadi saya beratain manyolamu. Gue becek gue sumingil. Opo orang nyawang. Ojo rewang sepodo bosa-bosa. Pindah pematan pancai berkuasa. Kas itu aku dewe. Sawangan koncol aku wis pager petes. Pak, barat aku gue. Maju. Pak, jangan kulitmu ya. Hei! Kidlang manawag Gusti Kalaruna. Lilipah parang kaiwakan. Liliyo, lakanan orang don singayuan. Ano, serondo singayu. Apa biye? Oleh engkol ngarep kono luku nonton ayu-ayu. Juret. Jadi saya matai manyawamu. Gue becek sumingil wae gue. Ora sah kalau ada kebarban kucuret yang ora kelengkap kemana mati ning aku. Sumingkira wae. Ayo, baca. Hey!